Oh, lukur. Nah, dia sakit. Nanti ya. Bisa ya ini gips dulu. Tapi tak mungkin dulu. Masa betul. Masa betul jatuh berarti. Nanti. Kok tak betul. Ya, ini mau bicara. Astagfirullahaladzim, dinteni. Resik-resik ning jero iku lho. Tak Suwe sampe. krungu. Walah. Kilo dua. Mana sini? Dua sampai. Oh, dinteni memang di sini. Gak apa sih ndang sih. Dua sampai sih. Mas. Jago ngomong aja. Lah, bojoku wis nglayapi mau sampe melok nglayap yang ngados wong aku sapa nunggu iki. Ya ini itu. Iya, pengajian. Oh, pengajian ya wis jagongnya wis ngurus makan jam yo. Niki mau aku mari teko undangan. Iya. Resik-resik. Gimana nih anu? Aku beli belong. Iya, tak beli. Iya. Wis kon iki sih. Coba belong, aku beli buat. Belen mari nyo, iki nomere. Nah, iki nomere. Oh, berdering. Halo, assalamualaikum. Doa mas ya? Oh, iki aku doa mai bahasa akil lagi. Iya, aku udah gini. Tadi ini Aiman. Ya wis santai nih. Iya, iki ngancani bahasa akil lagi nih. Ya wis. Oke. Waalaikumsalam. Oke. Yes. Mas ini paling hari ini. Yo, tindane dulu. Berarti kan pulang dewi man, dia gini. Dewe boleh kondangan itu di oleh berkat gedang. Gedang tok isi. Iya. Lho kok iso mentol-mentol, Mbak? Ya mbok nduren kondangan berkate semono ku kabeh ngomong. Isi gedang tok. Astagfirullahaladzim. Kok gak mampir nang omah tak tambahi sih. Tambah apa? Ya ono sembarang kalian mbok bantal gunting tak lebokno. Angge berkatan ngono. Bantal-bantal ngono barang. Tuh gitu. Cek keto koyo gowo anu. Iki ngene lho ceritane iku kan wonge kan kebune kan wong tandurane gedang tok. Terus Mari ngono digawe berkatan kondangan iku mau. walah. Berarti anu, berarti disi gedang. Iya, disi gedang ada kebune gedang tok anjen. Juragan gedang kan juragan. Kan Cara bahasa Indonesia juragan pisang. bisa keripik gedang. Keripik gedang. Keripik pisang. Kudu keripik gedang. Wah, sih menjak berarti. Ya tentang isi dulu. Kalau kan menjak itu gak seru kan? Yo, Iya jadi kurang iya, kurang siap. Si bagian oke, kau ono. Mana jadi nek ngene iki tok. Kok suwe ya berarti. Ada Saya sing melaku nu aku seroso. Toko ujung kono seroso. Melaku ya berarti. ada sing ngurung-ngurung bojo iki, Mas. Biar ini ada pacarnya ganteng. Iya ta, ya. Mari kondangan. Pagi ada yang boleh wong sini lagi ganteng tangkap. Lu ngomong parang Lah, iya. ganteng. Sing dikene, sing dikene modal ganteng iku kau. Kau oh pengen ngerti kayak modal dewe. Ya wis ngene iki apa anane wis Pokoknya terhibus. terhibus, terhibur. Walah terhibur tapi terhibus. Terhibus. Ablas angin wis. Suwe menjauh dengan apa ini?
paling iku lho dadak ngedusi anak koyo. Oh ya ini ngedusi anake. Tapi durah ya yang ngedusi anake. Ya enggak paling si perjalanan. Kayak ya ini kudu ngedusi anake. Iya, ngedusi anake. Tidak oke. Yang terkongol dia mulu kan. Sini. Assalamualaikum. Salam. Iki tak telepon. Intene yang mau. Nek karo sampean iki aku dhewe iki ya kurang srek Cak. Tak anteni mulai berapa? Mas Angkil Dewian ditinggal Mas Angkil pengajian dari Oh, kami lo bisa nang pengajian. oh tak boleh Oleh undangan iki mau. Kondangan apa gondangi? Undangan. Oh, kondangan. Pasang kamu kondangan. Berkate iki. kata ini gedang dong sih Ketang dong. Iya. Nah, ketang monyet mah. Nemenin ya. mau tak mau mampir nang omah tak isi Bang tak sampai bantal guling gombal Iya. Kayak nutupi wong ini kan. Soalnya aku mau kan liwat kono, gak liwat omahe gendut. Temanmu kok yo ganteng mari tekan di. Aku sendiri ini iki. Ngene iku yo. Tiap harinya kita cuman gak paham ayo Brino gomblo cak koplik yo ganteng Ganteng kali ini. le macane ditambah lu ya ganteng Luwih ganteng. fotonya foto ya Iman foto Iman sing ganteng ini cek lu Iman foto cak koplik sing ganteng foto aja Waduh iya ganteng kok bintang film dan sing tukang nyanyi. kayak nyanyi ono Wih. Tukang nyanyi. Emang tiktokan barang lah. Nah, sampean itu kayak niki artis nyasar. Ada kan? artis TikTok ini Artis tiktok. cak koplik Jadi ini awan mau apa kapan iki? Golek aku sing nemoni bojoku kapan? kapan Aku nglinder ayo. pengenane sing kene Oh iya. mbok sampe nanti yo Cak yo Iya. Merayap sampean niku. Oleh harapan. Oh sing masakil anu iku apa? mari koplik Mari senam anu apa? Jogging. Mari jogging iku ah. Ya aku wangke garap aku dek kono iku. Sandinge ku Garap apa? garap sawah kan sabin dek kono. Ayo, di mana? Kang sopo Kan sabin. sabin awas sama Sabin awas. Sawah kan sabin. aku ditakut cerita ya cerita Iya. Kumpul momen. Mas Angkil pacaran misalnya Iya, tambah nemen. pacaran memedis ya Jangan dulu sampai ini. Yang kapan itu di kendaan. Wah, kendaan apa? Ngono lah cerita dengan aku. Ya Pas iku pas tak butuh nang pengajian. Iku alasane nang pengajian. gua yo gawe kerudung rapi. Ya mesti kayak kerudung apa? masuk ya ini ada Ah, iya. senam-senam ya Yo yoganya jenenge wong iki kan ketemu. Ojo seudon, mau itu sing ngeterno aku. Bukan isi udon. Bener meskipun kecak ini sampeyan. Meskipun aduh, gak karo wong saiki Ya sampeyan. kadang gitu. Zamane Jadi piung oleh kadang wis. Jangan edan. Ya lek raikane unggah mana. Nah iya. Buat ketian aku kak aset meskipun coba ketinang di kau deh. Kon menang di omah aku. Nek saiki lek anu bojoku tak pengen ngono lah. Tak pengen gluyuran tau di omah. Joko anu Joko apa? Joko nasi pe apa yo? kok coba nasi Yo yo ta. Hasil gue ketiga, ojo dijo. coba air ya Ya Joko ae Joko nasi pe. Pas nasi pe apa dia jalan terus apa wis kalau meneng di omah di omah ku cara nasib titik ya Titik. titik kan meneng
Lah titik Pakai kan bener loh ya. Lah titik kan nemen. Gak nemen-nemen. Ayo karo berkate iki dipangan yo berkate. Waduh berkat kayak gini lah. Mateng apa? Yo mateng ta. Gedang loh. Jam. Oleh dipangan. Oleh. Timbangane ora kepangan. Enggak, mak pisang. Cah. Rowoki gedang yo. Banana iya, Pak. Banana. Oleh lho. Yo orang ini. Gedang ngono. Docek sih ya, Oh, docek sih. Aku mulai gak tahu makan pisang ini. Kudu pisang iki Gedang. gedang. Logi, Mas. Oke. Pisang candi ini ono ta, Mas? Oh, nek kaya gunung itu sing Apa jeneng ono candi lho? yo ka ono ta. Oh, ayo oleh sarungku kan anu ya. Candi di isor. Gedang. Tapi lagi gedang susu aku gelem. Aku yo gelem Kilo. gelem aku. Pokoknya Pokoknya gede susu. Oh, aku Gedang gedang susu ini gede lho. enggak expired tuh sing pokoknya. tak nona. Ya, dhewe iki dia sing ngene iki diarani seduluran sak lawase iki wis. Ada Ya. gedang ya dipangan gedang. Wis sak lawase yo gak iso. Yo ya. Gak iso sak lawase. Tapi wis sak lawase awake dhewe Seduluran sak ono e. sak onoe. Wis sak lawase terus man wis tak tinggal. Apa nang Irak ono yo gak iso sak lawase. Tinggal nang Irak. Nyapa. Anu, Leles-leles opo tau opo. boleh aneh dari sani pelor, depan guru jam. Perang. Aku tuh bilang perang. Lelesan musim ini kan ada. Dirombeng nih. Di Korea. Wah, nasi omes semane kan asine enggak? AC-ne anu Asal- Beno. Malah. Ono ya AC anu AC Milan. Asine Milan. Sama apa ya? Kasih alami. AC alami. Dari bukan lawan pun alami. Iya. Juga ya bingung ya lek ditinggal wong itu kopi-kopi ya ora ono. Iya. Ya gak apa-apa mau jenenge pengajian. Pengajian. Oleh barokah pengajian. Tapi aku gak meyakinkan. Lelingan pacaran kok. Iya, tapi ini mau pacaran ya biasa-biasa. Ya mau kok. Alasannya kok mesti curiga sampean iki opo? Iya. Di zaman kano itu aku lagi sama aku. Mau pacaran masa apa jadi apa ya? Gede. Aku sampai anu lah saking Kok burung? amit lah saking mulai bojo sampean mulai tak saking mulai bojo sampean lah aku nak Digowo ya. Demi sayang. air deret deh aku Paling seman terus nangis. Bisa ya? Sadar sih siang tak kocak. Sadar sih siang. Oh, paling susu iku. Iya sih. Kalau aku ada kali dulu, gue yakin melok anu. Aku pan pacaran lagi mak. Langsing loh. iya itu mari anu ayo kok wis waras mari jogging Gue iku tak peliriti ngono lho, waras Waras. Jalur itu bareng Pak Mantri. Pak Akhirnya. akhirnya toko aku pas remi ku toko pasar kok pacarnya kok ngono iku Gue sawi. oh sawi kok blonjoan Bener, iya bener. kok blonjoan bener lah Bener, cerita orang mana cerita ono. lah mending ngono tak delok-delok iku tak wasno teko ujung rambut sampai ujung kaki lho kok sandalnya kok alik sisian Ya cerita nanti. Pak, aku mau diwasne wong. Apa yang itu? Pak, ngono lho. Ya saya ayam beb ya. lagi ganti pipa Yang kuatir nih tombol-tombol ini dulu nyawang aku. Lah nyapa kok disawang. Lu gak ngerti aku ternyata sadar tuh sisinya ya cerita nanti. Aku deh, yang video aku udah aku di seksi yo. Ini juga skemo.
Yo kamu saja aku beli sangi sampean ae sandale wae. Pokoknya gak biang gitu loh sampean. Sandalnya tak wasno teko ujung rambut ke ujung kaki, akhirnya sandalnya kewalik. Terus mandek dijeluk pakon gak keri kabeh. Aku ya rada isin. Oh isi. Lae ora patah kena wong yang ndelok aku ini. Dul. Spot di bawahmu wis kok ya aku yo ngono. Tapi yen bahasa emak saiki yang bahasa gaul lho Rotokan. bahasa gaul. Iya sama melo jogging. Iya. Hati-hati sampe aku yang mikirinmu. Hati-hati. Sampai dipantau. Dipantau. Lain dipantau. Sampai diwasno apa ini ayo aku tak sing delok anu Ya. tak tunggu Heeh. angkat mata-mata Mata dia baru gendut tolong lah anu. engko lek kergo tak omong lah. Iya. Gua aku tak tok ngwahmu ngono. Oke, sekarang mau temenan dong kamu. Iya, tok ngwahmu. Tapi aku tok ngwahmu wong ora iso. Mesti kudu dhisik. Lah kok iso? Empuk. Murah senyum berarti sampean. Kawane aja kawane mulai biyen. Mulai dari cocok. Nah, bayi protes. Taliban lahir biang. Gitu. Iya, orang edan. Pokoknya Anu kapan rencana nangkep bocah lor malah. setelah ngenteni. Iku aku takon. Iku kebun iku sing ndek lor iku tek sampean apa tek wong pangku pas sing ndek gedul. Kebun iku ya apa kurung resmi. Wah. Sing asli kebunku dhewe sing luar iku sak dok ya. Iku sing tak hormati sampean aku. Sing sak ini. Bisa kedok sak mini lho. Oh, sing sak ini. Sing Enggak tak kalau sing sak ini. Tandur yo apa? tak tanduri pohon sih kan. Pohon iki situ. Situ. Gembel. Jadi kayak situ ya ra. Tak kira gembel. Ya ra. Kok gembel lah. Karep iku gembel tak jaluk pocokane kayak kuluk ngono. Kutu godhongan sing gembel. Apa nih? Suketik sing gembel. Oh iya bener kata di Iya. Kalau dicukul, kata diarit. atau diarit. Ngene lho beritaku ki misale nyeluk bojoku mami ngono pantes apa ora. Soale mau nyeluk aku iki ngono. Api ya. Papi. Tapi apa pipa? Papi. Yo lek mami. Hmm. Yo lek mami yo apa yo pantes yo tapi yo koyo abot. Abotan apa yang anu ya mami yo. Mami sangkir. Mami sangkir. Ya nek tak nyoba nyeluk lah. Aku ki lek rong mamiku teko ngono, ora iso turu. Sajane asline ngantuk ngene ora kena jemput. Oh ono sing arek ngantuk. Diganjel gedang. Oh, tidak boleh ngene ya. Ditembak yo. Iya. Iya kan aku. Anjen sih pas usahakan ini. Dibuka kali. Kalau lagi. Tak apa-apa ya masih nyeluk mami. Mami ku ya sayang. Ya terserah sing nganu sing ngakoni sing. Ngono iku terserah sing ngakoni. Pokok bahagia ya wis. Tua-tua arep ora bahagia lu arep nyapo. Bojoku ae lho nyeluk nang aku nyeluk ke ayah. Aku kapan sing rapi ambek mbok? Aku ngono ya aku. Kok nyeluk ayah. Tapi yo tak jano wis akar-akarti. Penting kan nyeluk sikrit gak ngono. Engko lupa nyeluk prit yo sepak lagu. Sepak. Kok ngelama? Cucu tuh ya udah tahu ya lalu kan kangkir dia rumah. Ya paling enak beb, Beb pa Saiki papa. lagi papa pipa Jenar lu ya jen manggil. saya kira tambahan Anu gara-gara bahasa gaul dhek iku anu lek nyeluk bareng saiki kan mari kok romantis yo. Sajane aku iri, Pak. paling iku lho sering kumpul wong jogging nang karungan pring iku lho. Paling nek barongan spring kan sing melek iku kan yo iya wong sing wis anu-anu tok, Pak. Iya. enggak sembarang ngono Iya. wedhus barang ngono Ono. oh iya sapi Yo bener.
pas ate budal jogging iku sing gurunge ditukokno pakaian sing necis iku dengan sepatu gede iku lho. Nanti kacau ketulo banget. Dia perhatian banget kok. Kami mikir yang kok di keplecu ya apa? Akhirnya sono Dewi bicara Dewi. Ya mikir dhewe aku. Injen ngomong. Ya untung waras. Cuman bisa nang di mana? Iku lho nang mantri tapi ya punya mantri kan apa Tutup deh. akhirnya ayam bebek dipijeti dhewe. Iya, tak jak ngole, tapi jadi dhewe. Kan pijeti dhewe. Iya. Ambek apa? Karo lengo goreng niku mari goreng apa? Gere ndase gere. Muka mah bugere. Lek digere itu tikus. Cembut banget. Dipijet dia apa dipites? Dipites ya kamu dipijet. Ya enggak kok mari dipites. Aku kadang ya saken nang mamaku. Nama apa dah ya? Cari aku apa? Mami. Lah yo Mima. Mami, Mima. Itu ya ini ya orang mulai sekarang ngenteni. Pengajian di Dendi ngono lho, Dek. Saking pasar lho Dendi. tengah kok gak ngejak bojo Dewi ya pengajian. Saiki dhewe saiki penggawean iku. Ya paling Karena macak itu ya bojo Dewi. Ada Bojoku kan gak tau leh. Lah Mas Angel kan bebas aku bebas ngono pikiran aku. Tapi ya belakangan dia wis bebas. Lah bojoku kan orang. berarti nyusul kan? ya enggak ya kayak mulai di biasanya ngegerak. Ya lek sekarang nganterno lan nyusul yo nyiksa bener kan nyiksa awak tapi nyiksa batin. Angel nyiksa batin. Lah iya, lah terus-terusan ngomong terus Kalau tombol ini bener kan nyiksa awak tapi nyiksa batin. siksa batin tambah jero. Sama kan diwali kon patakno kon nyusul. Apa itu siapa nih? Bengok-bengok dengan aku bisa seneng ngantuk hari ini. Terus Enteni mami kurang mulai harus berita. berarti sampean niku secara tidak langsung usir awak dhewe gitu asli gitu. Secara tidak langsung. Ini loh, sungguh harus bentang mulia ono kan jadi isin aku. Ya lagi kan aku kan musik. kan aku kan wis ngomong secara tidak langsung. Ya untuk prosoan sampean. Ya kroso di Iya. kroso Dut. Itu berarti tajem-tajem ini. Lho ya tajem tahu aku sampai dua anak kati telu anakku ngomong ini barang tajem. Panas. Bener tuh tapi tajem sampai tajem sampai lagi nih. Ya wis Bang. Kamu ngaduk ya niki yo. Ya. Tak pamit ya. Ya Nah, tadinya aja. Iya. matur nuwun dikancani ya. Wani ya. Wani. Maling-marene mamule yo. Mulai ya. mulai ya gak mulai ya sakar-karpe wis aku tak mulai dhewe. Iya. Karena aku Mbak. Ya itu Dalam. Yes, nang laya hai. Yes, ngene iki arek-arek gendut karo publik wis mulai. Tak laya-laya hai. Karo ngenteni mami teko. Duh, enak rek geger diluk.